kucing kucing contoh moho wow bagus ya iki manengan dadi kantiasanku kan uga kan dadi mangsaku rasa tak ngomong suwi udah tempo dulu Hei hei ho he ho haus wala jalawan wah pantelung ana sak jroning rorongan kang kanthi wajene angin lengke budale Sang Prabu kucing candra was hey oh hey oh hey oh hey oh Bro audio sama iki ha ha hey ha ho wes para ing awak aman anggo langun bebasan tanpa terbis midari jagat ulam dara ngambara munggai guna katungkul ngombarga gasan satemah digawa ngimpi ayo lo Gus haur haur lo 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 wes aho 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 ho he ho ho
Ho. Au. Oh. Oh. Os. Oh. Wah. Ya iki. Iya. Gus. Bagus. Dengan hati-hati ya. O E A E Or Os Us Oh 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 Yakin lah Yakin Oh, Op. Ayo Mbak gede aku nyuwun literke bali banget. Putra Birawa piye iki Putra Birawa Run. Putra Birawa setahun ora pentas. Putra Birawa. Gunawan. Ben krungu nek kok Pak Gunawan. Ayo, Gunawan ora pentas iki piye to, Gun? Gunawan Bayan. Ayo, Bayan Gunawan ora pentas setahun. Banter lo Mas. Ayo. Kene wonge kan kok iso anggap to. Ayo. Oke. Ai. Pun pancine wis bali. Denisa arep gabui aku kamu lho, Den. Aku ra dadi. Denisa gabui aku. Oh. Ora apa-apa. Iso gawe dhewe, iso ngecat dhewe, iso gawe dhewe, iso ngecat dhewe. Ya lek tak bakale ning baguse akeh, Gus. Tenang. Bakale akeh, Gus. Dek Putra, matur nuwun. Kok Bos. Gus. 2,5 juta munjule pintu. Ayo, sing penting joget, sing penting joget, sing penting. Oh.
aku terno Bali. Aku Jawa diterke Bali. Oh. Aja minggir-minggir. Oh. Nggih, katuran depan para penonton. Kalau mau sampai kita pirsani pun wonten tari kucing Candrawala tanding. Lalu ki kagem para kanca pedagang, kanca-kanca YouTuber niki ada tambahan tanggal 15 Februari di Gurga. Siang saja nih dari keluarga besar Bumi Senterewe. Jadi untuk teman-teman yang merasa kita semuanya seniman Tulungagung, jangan lupa untuk tanggal 15 Februari Bumi Senterewe mengadakan pentas di Gurga Tulungagung. Untuk semuanya yang hadir siang hari ini dari seniman entah dari mana saja, nanti kita segenap keluarga besar Bumi Senterewe permintaan dari Pemkab Kabupaten Tulungagung tanggal 15 kita pentas di Gurga siang saja. Terima kasih. Hoa hoa a so Kurina wengi tansah lewa atiku tan bisa lali. Hai. Sing niku satune mami maaf. Habis baterai. Bocah cilik-cilik pada mikir Mas Bagus om
Bapak Heru. Nurgi matur gunung panuwun. Mbah Gedhe ingkang sampun andharaken ngaturi rawuh. Menika saking keluarga besar dari Kuda Cipta Budaya wonten siang menika. Lalu diatur gunung panuwun Bapak Suparno, Ibu Supriyanti sak keluarga. Ingkang sampun andharaken menggahipun tedhak sinten kang wayahipun. Menika sampun ngaturi dening kanca-kanca saking babatan Karangreja Tulungagung. Lan nggipun kesupen tanggal 31 saking keluarga besar Rengga Budaya siang punika nggih rawuh siang kaliyan dalu wonten Jatimulya tanggalipun 31. Kalajengaken tanggal 15 Februari keluarga besar Bumi Senderewi sekabupaten Tulungagung pentas wonten Gurga siang kemawon. Kanca-kanca YouTuber Mas Bomo, Bolong Kopi, Mas Denny, Mas Wisnu, Mas Karono, sedaya ingkang rawuh Mas Soni matur nuwun berkesupen untuk tanggal 31, tanggal 15. Matur nuwun.